akbarul birri ayasirar rajulu utabi. Lo matur malih nek bisa di anak ki sing dibanggake wong tua. Aja wong tua apa anak sing dibanggake wong tua, aja anak banggake wong tua. Ngoten uga-uga wong niku nek putu kiai anake membanggake bae bapake. Ini mesti dene dianggap balapane. Padahal Al-Qur'an nas wa yastabsyiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa yastabsyiruna padha bungah-bungah sapa alladzina qutilu fi sabilillah. Wong sing wis dipateni dalam merjuangkan agama Allah iku padha bungah. Bungai sapa? Bungai billadzina wong akeh lam yalhaqu bihim, dengan orang yang belum nyusul mereka, alias yo anak muridé yo anak asli sing dibanggake wong tuane. Betul. Billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, setelahnya mereka. Allah ngendika alla khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Iku warna-warna sing dibanggake kuwi wong urip sing disifat la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Maksud anake dongane wong wis mati karo anak putu muga-muga termasuk la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya, sifat la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun sifati wali-wali Gusti Allah. Ayat liya Allah ngendika ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Dadi wali Gusti Allah nek pangan ora dipikir. La khaufun ora kuwatir masalah mana. Kabeh nang ngarsane Gusti Allah. Kita petik usaha sing gawe hasil orane Gusti Allah. Kita kaya robot ngono wae. Masyaallah. Muga bedane wong awam karo arif billah. Nek wong awam sesuk aku laku ngene-ngene rencana. Besok aku ngene. Nek wong arif billah ora sesuk Gusti Allah lak lakon apa ya. Jadi wong arif billah niku nang perasaan sesuk aku ora dilakokke apa ya. Muji Allah. Nek wong awam sesuk rencana jalan ngoten. Muga-muga sing situ masuk wali-wali Allah, anak turun ya dadi wong saleh-saleh. Muga-muga dukuh niki dadi batatun thayyibatun waradun ghafur. Anak putune kiai-kiai dukuh do dadi kiai, dadi wong saleh-saleh. Muga-muga do gelem mondok, do gelem haji, dadi wong alim-alim saleh-saleh. Allahumma wa tuwuntu qadir sedaya kula keluarga niki saniki do gelem mondok, do gelem haji, dadi ngalim-alim saleh-saleh, dadi wali Gusti Allah. Allahumma amin. Pun suwatu mawon nek kakean ndak malah ra kalingan. Nek kakean ngomong dhewe-dhewe. Wong sithik wae ra kalingan mun akeh. Sithik wae ra kalingan oleh akeh. Paham nggih? Paling apike bekti terusake sing senengi wong tua. Ning sing diteruske sing apik-apik. Sing elek teruske malah bahaya. Kapiane wong tua sing apik-apik diterusake. Paham nggih? Monggo kita sedaya saged ngaten. Allahumma ini wong tua di jamaah terus kiri jamaah oleh ganjarane jamaah, wong tua sing senengi terus oleh ganjarane anak jamaah. Nah, sebabnya wong tua termasuk hadal al khair bafairihi, yo oleh ganjarane bekti datang tiang sofah. Niku amal hiji ganjarane pirang-pirang. Sebabnya terusake sing disenengi tiang sofah oleh ganjarane birrul walidin, oleh ganjarane ngamal soleh, oleh wong tua oleh ganjarane anak nerusake sing disenengi. Ngoten. Masyaallah, muga-muga
sing rawuh niki ahli ibadah kabeh, soleh-solihah kabeh. Muga-muga dusun iki dusun Loh Cilawi dadi badatun thayyibatun walaupun ghafur. Muga-muga niki dadi kota santri Allahumma amin ya rabbal alamin.